Awe isen wah ake kolek no salin Gila iki nanti Sangkal titik sebulan tak Sugeng dalu Mbak Apri Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik kula ingkang sowan. Aduh, pripun sehat nggih? Sehat pangestu panjenengan. Nggih, saking Klaten bidal jam pinten wau? Mau jam 7:30. Nggih, lancar perjalanannya. Lancar. Nggih, syukur. Nggih. Lah rawuh mriki jam pinten niki, Pak? Dugi mriki kula jam 11. Sedasa langsung njujung mriki nama transit. Langsung mriki wong selak pengin panggih panjenengan kok. Nggih, sami kula pun kangen kalih jenengan. Lah, nggih. Saestu. Soale panggih kalih jenengan niku Mbak Apri jan lek petuk pengen salaman, pengen ngrangkul. Alah ya Nggih, Allah. sami menawi kula panggih kalih Mbak Mimin yo jan pengen jotos raine. Kok dibenten-benten ke lho? Mboten saka gemes kula ngoten lho. Ki Cahya Kuntadi ingkang kinurmatan. Inggih kados pundi Ayi Dewi? Upami panjenengan boten mirsani sisih mriki kedahipun panjenengan nggih gandanipun menawa kan kula menawa le dugi mriki riwuhen kula timbangane Dek Apri. Kedahipun dibageke kula sik secara usia nggih tuwa kula, secara kabisan kadewasan nggih mumpuni kula, secara dugi mriki rumiyin kula. Kok bocah wingi sore urung pupuk lempuyang kok dibageke. Oh jenengan riyen. Nggih. Mundur. Nggih. Iya. Aduh, assalamualaikum Mbak Apri. Sehat nggih Mbak nggih? Waalaikumsalam Pak Yoyo sehat. Alhamdulillah laris niki Agustus niki. Alhamdulillah ngantos niki roja raja awake niki. Ya ampun. Mbak Mimin. Aduh. Raidep. Lah piye ta, Lek? Kaya kesanget lho penyan bancine Mbak Ciladan jubah ana sing enom terus sing tuwa dilirwake penyan menika kok ya. Mboten kleru kuning mboten Ampun pundi. dikulinake kaya ngoten niku. Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Sapa to sing ngewangi lara lopo pertama? Sapa to sing ngewangi prihatin? Lah, Lho sapa? menika. Yo aku to apa menungso kowe. Jadi orang yang nyon sewu, jadi jangan karena adanya orang baru, menika terus ngantek nglirwake wong lawas mawon nganti. Nggih. Sing lapas niku sinten? Nggih kula to. Oh, jenengan melu lara lapa? Injih. Rekoso kalih kula. Anjir zaman pandemi wayang niki ra nggih kula telenu kok riyen. Pandemi 3 tahun jan mboten kemutan. Masa ta? Lah ya dipertahanke Kang Mas aku aja dijual aku ya ngono kuwi zaman pandemi. Kang Mas. Dapure. Nggih. Sowan wonten segrumung. Sowan wonten segrumung. Merti dusun cok iki. Dalam rangka merti dusun. Kula dongaaken warga segrumung tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayah. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang olah tatanen panenipun matikel-tikel, ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. So nek anake lanang dadi lanang tenan, Tulen. nek metu wedok dadi wong wedok tenan. Tulen tenan. Aja kaya kowe. Kowe Ya kowe. Aku arep foto kan dok mutuk nih jane. Mutuk apane jenggotmu lho ra resik le ngerok. Jane bar ngasar ya wis tak kerok, wis tak cukur kok. Cukur neh. Bar mari kok selidik-selidikin rezeki tak banyu milih Kak sini. Aja nganti brewokan. Aku kok ndak ketok-ketokan Mas Imam lho. Mbok wis pri. Orang itu udah punya kehidupan sendiri-sendiri. Rasa paribasan buka aib konco. Barang siapa membuka aib saudaramu kok jene mangan daging saudaramu sendiri lho. Daging saudarane kok dipangan tak ya ora anu to ora itu. Wis sing lagi treni. Terus jejere wong wedok. Heeh. Pinter njoro langit, sugih sundul langit wong wedok, paribasan bandamu duitmu ki omongke pegawe ngungkuli wong lanang, tapi imam keluarga lah teteplah laki-laki kudu tetep hormat. Oh, dadi Peh kowe artis kondang ngono karo wong lanang terus wong lanang tok kon ngumbahi, tok kon memeni kotang barang ngono kuwi ra itu agamae tetep imam keluarga laki-laki. intine ki wong wedok ki sesuai kodratnya tetep dadi makmum. Wong lanang dadi imam. Lah kan ya wis aku makmum kono imam. Mbok umume Mas mbok ya nyawang.
Wedhus sing ngerti lanang wedoke kok jenengan kok ya ora. Bose to. Mbak Apri iki perlu tak takoki. Kuwi dadi apa? Imam, Sampeyan dadi makmum. selek makmum sampeyan melu golongane wong wedok apa wong lanang lek salat jamaah ngono kae? Anu kok kula tenggen sekatan tengah niku teng dhuwure. Ya nek masalah ibadah ya anu apa mesti. Mboten kula nggih nek ibadah nggih. Lah ya aku ilek nggih teng ajeng to kula. Heeh. Tegese ning kiwa apa tengah dadi lak sing tengen ki Piyai Kakung, kiwa Piyai Putri utawa ngarep Kakung, mburi ki Putri. Jenengan manggen ning endi ngono? Ngarep. Oh lanang. Ngarep. Nggih. Nggih, merti dusun ingkang dipun tindakaken dening para warga masyarakat Segrumung Desa Metesih, Mbojo Kendal mriki sangat luar biasa. Niki persiapannya sampun pinten-pinten minggu. Dan panitia rata-rata adalah para kaum Karang Taruna. Muda-muda luar biasa. biasa. Aku lho wau Mas Anom, tas nggih, piyane ya gandeng. Aku ya gelem. Gelem serawung. Gelem serawung karo sapa-sapa ora bedake ngono lho, Jess. Lah kowe engko nek misale dadi bojone Mas Anom. Mas, Engko nek anak-anak, engko nyeluke ora ayah ibu no. Ayah karo bapak. Ya ora ngono narwus ae ngono iki. Iki mung kandhek ing pangangen ngono lho, Jess. Aja dadi kasunyatan. Aku seneng melu wayangan kene iki yagane nom-nom kabeh ya, Jess. Dan marake ngene iki marake vitamin hati. Oh, nek nom-nom ki marake vitamin hati. Ning ya iso ngrusak mental nek ra imane ra kuat. Lah mergane. Lho wong bagus ya kanugrahan ya cobaan lho. Wong ayu ya kanugrahan ya cobaan. Kok iso? Ayu ki dikai rupa ayu kan matur nuwun akeh sing tresno ning pacobaan manakala tidak bisa menjaga kecantikannya. Wah. Menika kasinggihan Ibu Bupati Rawuh. Alhamdulillah. Ibu Tika. Nggih sembah nuwun dumateng Ibu Bupati Ibu Diah Kartika Permanasari Nadianto di tengah-tengah kesibukannya iki mau keliling panjenengane para dene serta rawuh di Segrumung mriki. Kula nderek panjenengan mbok pilih mangke wancinipun Ibu Bupati kedah minggah panggung kula nderek panjenengan. Nggih, mangke ngentosi komando saking panitia. Ibu Bupati kajenge pinarak lenggah jeneng. Sugeng lelenggahan rumiyin Ibu. Nggih. Sungkem kula bahasa Indonesia. Priwe, bahasa Indonesia kali Pak Ibu Bupati. Piye Lek? Ibu selamat malam. Saya ikut silaturahmi ke Boja Ibu wonten Segrumung. Semoga semuanya diberikan keberkahan, bahagia lahir dan batin Ibu. Iya Ibu. Perkenalkan Ibu, saya Princess Aprilia dan ini kakak saya Mas Sukimin Ibu. Iya. Pateni kok. Piye ta jare bahasa Indonesia perkenalan jenengmu sapa? Perkenalkan nama saya Mimin Saputri Ratu Onggo Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Walah. Lho nyatane ya iki lho, Apri ketok ya cantik kaya ngene ngelokne kowe Sukimin. Jenenge asline sapa? Panut. Lah. Kepruk. Panut cok cantik. Kan mohon maaf, dumateng mohon izin Ibu Bupati, ini kedua-duanya ini dari Klaten. Memang kalau dilihat parasnya seperti widodari, cantik sekali. Namun di dalam jarinya ada lato-latonya Bu ini. ini sanes lato-lato. Lah apa? Kutil. Nyatane panitia ngersake awake dhewe kaya iki dinden jauh hari Mas Anom iki direwangi salat malam lho. Mas Anom panitia niku. Nggih Mas Anom ning bintang tamune sapa ya? Bintang tamune sapa ya? Salat malam ketemune Mimin. Ora kok Sukimin. Kepruk. Lah iya. Mau ngetahi Mbak Yuni terus lho, kapan aku payune? Mula nganti umur mes 50 urung payu mergo. Ngene iki kandhanono to Mbak Mimin. Najan kaya ngopo lan kuwi Mbak April lak pernah juniormu to. Lah ngono dikandhani piye carane supaya beretika duwe krama tetep njunjung tinggi kepada yang lebih senior. Lho kula kurang beretika pripun lho? Adat ketimuran ingkang sepuh menika padha dihormati. Mbuh tangga, mbuh pakne gedhe, mbokne cilik, paribasan kita harus menghormati. Men ana pilahe endi adat ketimuran karo adate kono-kono. Lho aku ki kurang bekti piye karo kowe. Angger kowe masuk angin, aku ya gage-gage langsung tilik. Tilik ora mara wong tok. Ya tak gawani gula, teh, roti Roma kelapa. Ya cocok. Sak blarake, sak bajing-bajinge tak ketutke. Paten ora kowe pri. Nggih. Barangkali mohon maaf mohon izin dumateng panitia kalau memang sudah waktunya Ibu Bupati
untuk paring dawuh saya persilahkan monggo sampun sumadya oh nggih sampun mohon izin Ibu mari kangen Mas ayo pelok 6 coba kaya apa nggih nggih para lenggah sedaya nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Bupati Kendal rawuh. Selamat malam Ibu. Selamat malam. Mohon izin monggo Mbok menawi basa kalau ada yang mau disampaikan barangkali. Mohon maaf Bu Bupati. Jenengan tadi salaman sama ini apa enggak? Bu Bupati itu wicaksana. Jadi sudah tahu. Jadi salamannya begini. Iya benar karena bukan mukrimnya ini Bu. Silakan Bu. Matur nuwun waktunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sami sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah. Yang saya hormati Ki Dalang Cahyo Kuntadi. Saking Karanganyar nggih. Dan yang saya hormati juga para pangrawit saking Karanganyar juga. Dan ini para waranggono yang cantik-cantik. Ini cantik nggih. Cantik nggih, Bu. Saking Karanganyar juga. Karanganyar. Dan ini bintang tamunya. Injil Ibu cantik juga. Mbak Sinten menika. Dalem Mimin Bu, saking Klaten. Mbak Mimin yang cantik. Cantik ya. Pak D niku, Bu. Menika sinten? Kula Apri, Bu. Oh, Mbak Apri. Nggih. Bintang tamu Mbak Mimin apa Mas Mimin ini? Kalau di panggung Mbak Mimin. Oh, saya yeah. memang tidak cantik Bu, tapi kata bapak-bapak saya menarik. Oh, siap. Pak pengen jambak. Nih, dan yang saya hormati Forkopim Kamboja, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, dan juga Kepala Desa Meteseh dan seluruh perangkat desanya, Bapak Kadus dan juga Kepala Desa sekecamatan Boja yang berkesempatan hadir, dan juga Poro RT, RW, kemudian BPD dan lembaga desa dan seluruh organisasi masyarakat desa Meteseh, dan juga ibu-ibu PKK, kemudian juga sederek-sederek para tamu undangan yang berbahagia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, dan tentunya seluruh warga masyarakat desa Meteseh dan sekitarnya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah, marilah senantiasa kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita rahmat dan karunia, sehingga pada kesempatan malam hari ini kita masih bisa bersilaturahmi, berkumpul bersama-sama di lapangan Dusun Segrumung ini untuk menikmati pagelaran wayang kulit pada kesempatan malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Dan sholawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, dan seluruh umatnya hingga akhir zaman. Semoga kita semua tentunya termasuk golongan umatnya yang mendapatkan syafaat di hari akhir kelak. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, alhamdulillah pada malam hari ini kita bersama-sama menikmati kemeriahan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, di mana bulan Agustus ini memang bulan yang sangat bersejarah bagi bangsa Indonesia. Nggih, Mbak Mimin. Ibu. Ibu terpukul sama saya. Gimana Bu, kok kelihatannya kok gila ngoten jenengan? Kok gila pripun to? Ibu kagum ya Bu sama saya ya Bu. Ibu itu terpukul. Terpukau. Oh terpukul.
bulan di mana bangsa Indonesia merayakan hari kemerdekaannya, di mana kemerdekaan ini diraih oleh para pejuang kemerdekaan dengan penuh perjuangan yang sangat berat, di mana mempertaruhkan jiwa dan raganya. Oleh karena itu kita semuanya bersama-sama untuk merayakan kemeriahan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia dengan kegiatan-kegiatan positif yang bermanfaat dan tentunya memberikan keberkahan pada kita semuanya. Amin. Dan sekaligus ini hari Merti Desa. Merti Desa, Desa Meteseh. Oh, Desa Nggih. Kegiatan Merti Desa ini tentunya juga sebagai wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas karunia yang telah diberikan Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua, karunia berupa kemakmuran, rezeki, kesehatan, keselamatan, dan juga karunia-karunia lain yang telah kita nikmati bersama-sama ini. Dan alhamdulillah kegiatan ini puncaknya diadakan kegiatan pentas wayang. Pentas wayang ini tentunya sebagai wujud upaya untuk pelestarian wayang yang merupakan salah satu pilar kebudayaan nasional, merupakan warisan yang tak ternilai harganya. Dan saya juga mengucapkan terima kasih dan apresiasi kepada Desa Meteseh ini beserta seluruh panitianya yang telah berupaya juga untuk nguri-uri budaya sebagai wujud perhatian kita kepada budaya Indonesia yang sangat beragam dengan keunikan masing-masing. Tentunya agar supaya anak cucu kita tetap bisa menikmati budaya asli bangsa Indonesia. Dan pada malam hari ini kegiatan wayang kulit ini dan kegiatan pagelaran wayang kulit ini juga merupakan salah satu media massa untuk memberikan informasi dalam berbagai hal. Dan juga tentunya Pak Kidalang nanti akan memberikan lakon yang menampilkan filosofi dan moral untuk kita semuanya yang tentunya sangat bermanfaat untuk kita bersama. Dan tentunya ini kegiatan pagelaran wayang ini merupakan tontonan yang hiburan. Pagelaran wayang ini merupakan hiburan yang berwujud tontonan yang mengandung tuntunan untuk memahami tatanan yang tentunya sangat bagus apabila kita terapkan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Karena itu marilah kita bersama-sama menikmati pagelaran wayang ini yang tentunya nanti lakonnya dari Pak Kidalang yang akan ditampilkan akan memberi pesan-pesan moral, pesan-pesan yang positif bagi kita semuanya. Demikian Bapak Ibu semuanya yang bisa saya sampaikan, dan kita semuanya berdoa agar supaya kita semua diberikan keselamatan, diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, dijauhkan dari segala mara bahaya, dan tentunya diberikan kemurahan rezeki yang berlimpah agar supaya kita semua bisa membantu sesama yang membutuhkan. Dan tentunya semoga semuanya putra putrinya diberikan putra putri yang soleh dan solehah, semua usahanya juga baik. Di sini rata-rata pertanian dan UMKM nggih Pak Lurah. Nggih, semoga Desa
Meteseh ini juga semakin maju sehingga tentunya kesejahteraan masyarakat desa Meteseh ini akan terwujud. Nggih, demikian Ibu Bapak semuanya, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mohon wabarakatuh. izin Ibu Bupati, apa diperbolehkan saya ada sedikit pertanyaan. Mohon maaf nuwun sewu, menurut informasi dari masyarakat Meteseh sini bahwa panjenengan itu sering rawuh atau hadir di acara wayang kulit yang digelar oleh masyarakat di Kabupaten Kendal. Itu sebabnya apa Bu kok sampai seperti itu? Jadi sebelum saya di kepala daerah, saya sebelumnya di DPRD provinsi. Oh iya. Dan di DPRD provinsi ada kegiatan metra, yaitu media tradisional. Kegiatan sebagai wujud pelestarian budaya lokal. Dan setiap kami mengadakan kegiatan tersebut, masyarakat ini banyak yang antusias karena mereka juga berharap para pelaku seni, terutama ini untuk pelaku seni tradisional, untuk terus dilibatkan di dalam kegiatan-kegiatan yang ada di pemerintah Kabupaten Kendal. Dan tentunya sebagai wujud perhatian saya sebagai kepala daerah di Kabupaten Kendal, apabila ada kegiatan-kegiatan pentas kesenian tradisional, tentunya berusaha untuk hadir juga. Luar biasa, cinta terhadap budaya ya Bu. Siap. Berarti kalau wayang itu sangat banyak manfaatnya untuk masyarakat. Tapi saya mohon maaf belum begitu percaya kalau jenengan belum nanggap saya Bu. Siap, marketingnya jelas ya Le. Saya sudah dapat nomor kontaknya Ki Dalang Cahyo kalih panitia. Alhamdulillah. Tanggal berapa Bu? Saya bisa Bu. Insya Allah nih Kabupaten Kendal nanti kedepannya akan sering menampilkan kesenian-kesenian asli Indonesia yang tentunya ini sebagai wujud perhatian nguri-uri budaya lokal. Elok, tepuk tangan untuk Ibu Bupati dan pemerintah Kabupaten Kendal. Di tengah-tengah kemajuan teknologi yang tidak terbendung, generasi-generasi muda ini kan semakin mudah mengakses budaya asing, yang tentunya tidak semua budaya asing cocok dengan adat ketimuran bangsa Indonesia. Luar biasa. Karena itu untuk terus melestarikan dan agar supaya generasi-generasi muda kita ini mengenal kesenian tradisional asli bangsa Indonesia, memang sudah seharusnya kita sering menampilkan kesenian-kesenian tradisional ini. Kalau sebenarnya mohon izin Bu, kalau wayang kulit itu aslinya kan hanya dalang, terus sinden ini sama para wiyogo ini loh Bu. Ya, itu hanya itu sudah cukup. Jadi nggak pakai mimin apri nggak masalah nanti kalau di kabupaten. Bu, saya ikut ya Bu. Kalau nggak ikut nanti Lekmen balik ke Bangjo lagi loh Bu. Bukan masalah itu. Beliau senang berbagi rezeki dengan siapapun tanpa harus membeda-bedakan. Semua mempunyai hak sama di mata hukum dan pemerintahan ya Bu. Saya juga berhak mencari nafkah ya Ibu. Nanti kalau hari jadi misalnya wayangan, kalau menghadirkan mimin sama apri harus diperbanyak itu Satpol PP-nya Bu, karena saya sudah punya SIM kok Bu. Siap, sampun Ki Dalang. Terima kasih. Ini suara saya habis karena tadi malam juga habis nyinden. Masya Allah. Matur nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ibu Bupati kita Butika. Ibu Ajatika, matur sembah nuwun. Ibu. Sehat selalu Ibu. Sri Kandinya Kendal. Betul. Biayanya santun alus kaya aku ya. Telek. Ibu loh, aluse nyoto, nyata. Dan ketikane wijang jelas mudah dipahami banget. Kalau pamine kaya Mbak Mimin ini ngagem nun sewu ya.
ngagem kudung terus gamis kados Bu Bupati ngoten ketok ya luwih cuan. Lah niate wis salah sik. Lah apa? Nganggo jilbab, nggo kudung, nggo nutup aurat. Lah niku apri kalih mimin nggo nutup kala menjing rak ya salah sik pisan. Dadi semuanya itu diluruskan niatnya. Apapun lanjut nek ra diluruske niate, oh aku tak nyumbang kae ben diarani wah menika pun klentu. Oh aku nyumbang nggo bantu kae nggo pengenteng-enteng menika menjadi ladang ibadah. Oh, nggih nutupi apa mau? Kala apa? Kala menjing. Nggih, lek Larso lek ngarani jare amandel. Jadi semuanya itu diniatkan ibadah, diluruskan niatnya. Betul. Penjenengan itu kan nemen sewu, iki apa nduk? Pekerja seni, diniatkan untuk mencari nafkah, nggo keluarga, mereka menjadi ibadah. Betul. Apapun kebaikan, pekerjaan yang diniatkan karena Allah mereka adalah ibadah. Weh. Rewang yo ibadah, olahraga yo ibadah, menyuapi istri yo ibadah, ngomong yo ibadah. Jadi ibadah itu tidak hanya sholat, tidak hanya ke gereja, tapi berbaur, bersilaturahmi itu yo ibadah dengan catatan niatnya baik gitu loh. Terliwat taman unyil kok terus wijang men. Yo kene ado. Nggih, niki enten dawuh saking Iji. Bapak Ngateno, saking Bapak RT. Ngateno. Nggih, RT 3 RW 7 Segrumung minta lagu Roro Jonggrang buat Mbak Apri Mimin. Nah, terima kasih. Tegesipun ingkang dipun kersakaken jenengan berdua. Iya, ya mereka saestu napa mboten? Lho niki mang Kula kaos wae Mbak. piyambak ngomong gawe-gawe. Ayo Kok ora Encik, persoyonan. Mbak Apri cantik tapi hanya luarnya. Nih. Kalau Mbak Mimin itu cantik hatinya. Wacanen Pri. Mbak Apri cantik hatinya, tapi tidak bisa digunakan. Lho ya kuwi ra iso gunaknya ki ora padha. Padha. Nggih, nggih. Niku Roro Jonggrang sing dikersake. Encik, Pak. Berarti duet no jenengan. Duet. Duete Sing dadi dadi lanang sapa? Ya kowe no aku tok wedok kok. tenan. Ya wis kowe wedok. Bare ditantang wedi ora. Nggih. Aku kembali kepada fitrahku kok. Waduh. Ya. Lanang ya sing gagah no. Maksud aku ngandani kowe lho. Ini jane sebenarnya ini terlepas ada yang pro kontra suka tidak suka. Janipun menika nggo pengeling-eling buat pria. Loh, Apri itu kan cowok, Nggih. tapi kok bisa cantik? Berarti istri panjenengan, garwa panjenengan nang omah ki nek disayangi, digemateni, dicukupi nafkah lahir batine, tidak disia-siakan juga menjadi cantik. Nggih. Ojo golek kecantikan di luar sana manakala bojomu kamu sia-siakan. Nggih. Loh. Tur pesane ora ngono. Apa? Aku dandan ngene nggo pengiling-iling kanggone wong lanang. Apa? Nek nyawang wong wedok aja mergo rupa, Lah iso. aja mergo body. Terus? Rupane ayu. Lah nek rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha, ora nangis. Malah kaya anu ya. Ora jabut malah- bonggol pohong. Ora malah Lah dikudan. iya, makanya jangan sesuatu yang instan, hanya lihat casingnya aja. Basan dibuka terus dikudang. Alah giang, Mbak. Giang. Mbak Apri kuwi lho, Mas Imam nganti guyu. Niku wae lho, kula lenggah teng mriki lho pun di eye contact terus lho. Malah. Nggih. Iya. Sik Roro Jonggrang ki lek enek fragmene to. Encik, wonten, wonten. Kakung sapa sidane jenengan? Yo golek Niki lho. Ya ora iki ae, ayo sitoke Roro Jonggrang. Kowe dadi bondang. Aduh Bandung. yo kok piye aktingnya ora dadi aku wedok kok tenan. Langsung aja. Langsung. Oh nggih, Langsung. siap. Nggih. Siarke sik kowe MC kok, lanang kok dadi MC sik. Oke, diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ayo, Ibu men. tamu undangan yang terhormat, kali ini sebuah request lagu dari Bapak Pak RT 3 menghendaki sebuah nomor lagu Roro Jonggrang hadir bersama cantiknya Kota Klaten, Princess Aprilia dan tentunya Sugimin. Baik, dihadirkan. Mangga yo dadas. Madang kan. Iya, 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 iya. Kak yo Mas, kan
lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa jonggrang banyu wondo sayo yen aku nandang kasmara waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita keparang ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa banyu wondo turuti sampun pamritan Pak RT 3 nggih saya sanget saking Pak Ngateno niki Pak Ngateno mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih Oke Pak Kepala Desa ngersakaken menapa nggih nyun pirsa Jas para pamirsa ngersakaken napa ya nyun pirsa sliramu klebet Pak Camat ugi kepareng rawuh Pak Camat ugi rawuh jajaranipun saking Koramil saking Polsek kok dengaran kowe rawet diro Pak polisi ya lek saiki ora to Pri masa jahiliyah kan sudah berlalu dah jalan wedi nek kegaruk tapi polisi iki senjatane loro lho Pri Pak iso loro bedile loro kok iso loro bedil dinas kuwi iso mengurangi jumlah penduduk kanggo wong sing jahat-jahat diduar berkurang jumlah penduduk lah sing siji bedil pribadi kuwi iso nambah jumlah penduduk ya tergantung lek ditembak lah nek sing ditembak kowe apa ora malah tempuk peluru do peluru mentahi Mbak Yuni ae ket mau dosa lho kowe mriki ket mau aku tak mentahi terus lho lah piye to lho kowe iki kok tergantung lek ditembak mediane iya nek ra jahat ya ora ditembak ngono kuwi jenenge pengayom masyarakat kok beliau iya lan ugi niki disusul kalian adik kula saking Biting niku Mas Adam. Oh menika iki. Dadi ning Kumburi Kendang niku dadi kanca-kanca men prisa dadi logo Madangkara iki sing ngerancang niku Mas Adam niku. Kiai saka kene kiai saka Kendal. Oh Kendal. Derek pitepangan Mas Adam kersanipun le salaman kersanipun. Angger ira rada motok kok senane. Niat kula silaturahmi Mas, perkara jenengan ada niat lain nggih monggo kan ya jenenge.
gambaran piye ngono ya Mas. Wah, iki lek kon nglukis sae niku Mbak Mimin, saestu nggih. Jenengan Kaya dilukis nang tetane iki lho mrejot ngene. kadang kalau pihak aku nek nyawang aku kok ngantek anu ngelekidu ngono iki apa ya, Jas? Arep ngidone iki berarti. Niki dari Pak Mudin. Pak Mudin Segrumung minta lagu sambil kemangi. Nggih. Coba Mbak Birgita ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Birgita. Gadis Kediri, Jawa Timur. Coba ya tukung hormati Mbak Birgita Ayu sarjana seni saking Kediri. Yo. Kok nek sing aku ngono kok ora ada seneng ora ada semangat ngopo ya? Lah kowe nek ngene rasa muni wek-wek. Awas. Coba nek Birgita wek mesti tukang kendang jaiponge mesti nyaut. Wek. Ya Birgita coba aku. Cedek Anjas. Siap ya Mas? Wek. Mas Imam Jan ra kedhe Pak, Mas Imam Pak. Ya Allah, Mas Imam Jan. Ora Birgita apik, iki mau Mbak Apri ya apik. Lah iki maskote ya iki mau. Saiki Dedek ya Mas. Nggih. Ayo Lek, Tolong Dedek diiringi ya Mas. Kaya apa? Iya. Ngopo kok underestimate banget karo aku to? Dikira aku ndak ada kemampuan ngono to, Mas. Semua orang itu punya kelebihannya masing-masing, Mas. Jangan memandang sebelah mata. Yo. Wek. Yo dibudalne yo. Mas nyun sewu. Meskipun penyanyiku ndek masalah pribadi karo aku, sampean arep seneng karo aku ora tak legani. Jangan dibawa ke ranah panggung to, Mas. Ranah private menika sing kendang jaipong menika. Masalah pribadi karo nang panggung iki mbok dipilah. Nek semuanya itu hancur, Mas, kacau. Iki sing kendang Misale kowe ra matuk karo prinsipe Pak RT pamane. Terus kowe karo Pak RT mungsuhi, ya kleru to, Mas. Iki sing kendang jaipong iki seneng kendang kowe. jaipong karepe aku. Maaf. Duga-duga le Pak Demu kok mbok seneng iki piye Kok Pak D piye to? Omonganmu lho, Pri. Dandan cantik kok Pak D. Maksudku main pilah ngono lho. Jangan karena hanya kok tidak kleru ya, Bri. Jangan hanya karena kita itu beda, ibaratnya idemu rata anggo, terus kowe langsung benci aku tuh salah. Dalam komunitas apapun enggak itu untuk kemaslahatan bersama, untuk kebaikan bersama, kita harus legowo nek ide kita enggak dipakai. Ya wis yo baleni ya wek-wek yo baleni. Ndak nesu. Subani Mas. Ayo Pak, ayo. Abang siap ya, Bang? Iya. Siap Pak D, yo. Wek. Kok kayak majalah neblek to, Bri? Mas, kono ndok bacotno dhewe. Wek-wek kok mak kaya ngiring ketek ogleng. Padahal panitia segrumunge ngendika, Mbak Mimin jenengan kedah hadir. Pripun nggih Pak, kula janipun schedule kula kan Agustus padat banget. Kedah. Apa kok le? Tasku dhewe neng ndi kok. Wong marah ki wuto kok. Sampean aja salah Mbak Mimin, sampean aja salah. Kenapa lek Mbak Birgita karo Mbak Apri mau joget wek-wek digedangi apik to, tabu apik to? Sampean ki kan menyesuaikan karo jogeten jenengan. Amit sewu lho ya, lek Mbak Birgita, Mbak Apri jogete kan apik, gemulai ngono kuwi. Lah sampean lek mau nyedit terus kaya ndodok. Lah kuwi kan mentok arep dobol kuwi tadi. Saya enggak mau seronok kas atau adat ketimuran. Waduh, timur laut. Telek men. Masa dadi wong wedok Indonesia sing kaya ngopo ngono lho. Apik dienggo ning kono ya mesti apik dienggo ning kene. Kowe nganggo tank top mungkin apik ning wilayah kono ning Indonesia ya aja nganggo tank top. Kalau belum bisa berhijab paling enggak mau belajar pakai baju tertutup ngono lho. Kaya kowe berkebaya.
Ora nggo rok mini. Aku ya kan dhisik jahiliyah rok mini. Lah, kowe nggo rok mini aku mah dibagekke karo anakmu. Lah sapa to dipeleti, Mbak? Sesuk nek nang bojo ra pareng melu, ra pareng rewel ya tak selentik nek. Oh ngeten. Nggih. Iki dibawani Mbak Brigita cara Banyuwangen kan sambel kemangi. Sambel kemangi. Membiat mayung. Nggih, kebo. Nggih. Membiat bocah ayu, wedok tenan. Lho, suarane apik, cocok. Sinden kok lanang tuwa dadan wedok. Wah, wis. Wis ra apa-apa. Innallaha ma'asabiri. Aku ora nyebut jeneng iki kok kowe krasa. Ora nyebut tapi ya krasa lho sing lanang gelungan aku kok. Tertua ya. Iya, Pak. suarane gendeng belambiangan nyerang biai nuswantara. Iso kowe kaya Brigita ngene iki. Ya iso tekan aku beri kesempatan yang muda biar ada regenerasi tongkat estafet. Nek kabeh tak monopoli, ayo aku pinter, aku wasis aku, yang lain diberikan kesempatan apa? Oh, dadi kowe jane ya iso. Jane iso, tapi aku mang wonge mau meneng tuh mak Ninah ayo. Mbok nyoba sithik Coba, ae. ayo. Kesanipun wonten tongkat estafet. Ayo, coba sih. Tinikanipun, Coba. Mas. Nggih. Coba sing apik, Mbak Sing apik. Mimin. Mergo sampean gurune sinden lho. Rodok mundur, Dok. Oh, Dadi iya. men pilah. Oh, iya. Biar ada mana yang masih proses belajar, Iya. mana yang memang sudah kokoh. Senior. Nah, Mana yang masih belajar, mana, Mana yang yang- hampir modar. Ya, kamu belajar. Bella. Banyu. Kulon gunung wetan segara. Lah kan suarane dadi Sukimin. Ya ora apa-apa kan karakter paringi Gusti Allah. Lor lan kidul, lor lan. Bosak. Yo ke Pri. Bapri. Lar lan kidul alas angker. Jelas. Ayo Pri. hang kelimyat limyat belambiangan belambiangan Yo. Yuk. hajat Kapri Kowe wae. tanah India Gumelaring. Gumeliare Taman Sari Nuswantara. penuh dengan teknik Pak. Wah, telok tenan lho iki, jos tenan lho nggih. Nggih. Belambiangan Gumelaring Taman Sari Nuswantara. Belambiangan Gumelaring Taman Sari Nuswantara. Belambiangan
Monggo sambel kemang ini pun, yuk, dados.
Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Nah, ngono kuwi. Lah, kula wau ngajeng lak matur to Mbak Mimin Mbak Apri. Bilih tradisi panitia ing Segrumung Meteseh mriki niki patut minangka conto wilayah sanes-sanes. Dadi yen wayangan niku wiwite malah saya gasik. Kula riyen nate nyobi kalian Abah Kirun Medion niku bar ngisak 7:30 pun jejer. Rampunge jam 2. Ngoten niku malah sekecok. Adik-adik dereng ngantuk, generasi muda saged mirsani. Nggih sing sepuh nggih mirsani. Lah nggih, durung mengenal wayang tapi dadi ngerti. Oh kaya ngene. Nggih sesuk sik iso kerja mboten ngantuk. Mboten Sae sanget. Cocok kula njihan. Iya nggih. Dados mangke jeneng pamane rampung ngoten kan iso langsung kondur sik peteng to nggih. Nggih tasih pedang. Nggih, lek peteng ajeng napa? Salat tahajud mangke. Alhamdulillah. Amin. Nggih, soalnya nek peteng niku nggih mriki seneng. Soalnya nek pun keterak srengenge rak bali lanang mriku. Badar jatine wujud. Gumantung cuaca kok aku gitu. Nggih, luar biasa. Gentos Mbak Winong Nawangsih. Nah menika nggih. Ayo Ina. Kutak tang tak dang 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 katanya Mas. Ya, men jumeneng Winong Nawangsih dari Tulungagung. Yo. Niki lak generasine jenengan Mbak Mimin. Ini Gen Z. Mula nggih supaya niki cara anune terarah ngoten jenengan paringi nasihat-nasihat. Pewarah. Karena ini kan juga masih kuliah. Iya. Usianya berapa, Nok? Masih 21. 21 tahun. Ibaratnya bunga lagi mekar-mekarnya. Nggih. Boleh pacaran. Pacaran tapi pacaran yang sehat. Pacaran sehat tuh gimana? Misalnya digoncengke, mosok digoncengke ra gelem digoncengke temen cowok boleh, tapi ada tapinya. Gimana? Pakai jaket terus duduknya gini. Jadi misalnya tuh jalan polisi tidur mumbul, diane gore tok geger. Itu Tapi kan kadang ono sing urung muhrime wis cegemel. Lah itu nyon sewu aja nek iso aja karena bunganya lagi mekar-mekar iku ndak cita-citamu terhenti di tengah jalan. Lah tapi itu sehat, iya pacaran sehat. Tapi kan nek madep buri kan itu menyalahi aturan tata tertib lalu lintas. Menghadap ke depan tetap badannya, tapi bodinya gini, itu gitu ince. toh. Misalnya aku le goncengke. Kowe le wedok ngono. Ngene to. Dadi aja ngetamel ngene. Lah terus ngene, tur nyen sewu pakai baju yang tertutup. Jangan iya. hanya pakai top kelihatan udele, kelihatan ngene. Sing dipameri sapa? Wong nek ketok mloho, wis ora ono penasarane. Tapi mimin kan tertutup payudara kae siapa ya? Lah, nanti lihat penasaran itu. payudarane siapa Ya ya? lah, akan aku cetot oleh Nanti kan gini, kamu. yang namanya berlian ditutup apapun tetap berlian. Gitu loh. Iya, iya. Mau lho, kuwi lho Lah, ngomong tapi lho, nek Mbak barang- Apri. Ngomong lho, payudarane siapa piye karo? Lah nggih isine gur kanebo kok. Yang namanya berlian, barang bagus itu berlian. Tapi batang mbok ditutup ana koran, ditutup ana paribasan goni ditutup ana apa tetep gondo bader nggawa gondo sing apik ngono lho Mas. Dadi kamu jaga diri ya, Nok. Nggih. Contoh budemu iki usia Pripun? 49 tahun, 50 kurang 1 loh. Masih Nggih. bisa menjaga kesucian dan kehormatan loh. Nek orang sekali ra kuat, aku rupa yo ayu, yo potensial, yo artis kondang populer. Ning nyatane iso jogo. Soale wong lanang arep nyerak ya gila kok. Iki kok senengane. Mangke jenengan apresiasi Mbak Mimin Mbak Apri men nyoba lek adate niku pangkur Semarangan sing nembangke lak Bukesi. Nggih. Sakmenika padha kali Mbak Mimin lak perlu regenerasi. Regenerasi, Lah niki nggih. coba men ngaturake pangkur Semarangan mumpung Agustus niki lak haulipun Banarto Sabdo. nggih. Nggih. Tur Kendal mriki lak cedhak kali Semarang. Semarang ya. Coba.
diwanek-wanek iki kendel-kendelke. Bismillah ya, Pak. Ya bismillah. Semangat ya ini. Ilmuku tolong implementasikan yang kene ya. Nggih. Mulai ra kuat napase emang tambahi Mbak Mimin napas buatan. Ora bakal aku negak kowe santai, aku selalu di belakangmu no. Coba. Tenang. Mingker mingkur rengu Enggak boleh diganggu tak seleh kemeku ya no, ndak ganggu nyaru. Adune varises metu. Sepuh capek. Tak kancani lek. Akarono karenan marti Sing wahing sapa ki mau? Apri. Pri anune koyo ngono wahing kok lanang lho. Lanang lho Apri gak. Asyik. Keceplos. Apri iki jenengan kok ra iso buka anu tenan ra iso nyimpen awak. Lah piye ora boleh kok. Wis saking ganggu gak konsentrasi kok le. Pahing kok iso diampet kowe. Umume bar mangan pete to kowe. Ya nang. karenan marti konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang karena ini akan melewati nada-nada yang tinggi. You know? Pak Dalang menika Ibu Bupati kepareng badhe kondur jengkar saking Pak Dalang menika nggih. Terima kasih atas kunjungannya Ibu Bupati di tengah-tengah warga masyarakat Segrumung Meteseh mriki. Nggih. Semoga selalu amanah dan barokah menjadi pimpinan yang mampu mengayomi warga masyarakat di Kendal yang tercinta dan jangan lupa tetap nanggap Dalang Cahyo Kuntadi. Apri Mimi jangan lupa ya Bu. Tolong diselipkan boleh Bu saya. Iya. Enak? Alhamdulillah wis lahir lanang. Kok kados bidian jenengan. Sesuk melu campur sariku sukipan musik ya. Sukipan musik. Sukimen panut musik iki lho. Apik. Yo, munggahne neh, Nang. Alhamdulillah gelem medun cae. Ayo. Semalang kok ora gelem medun. Apa mau aku le nyuwara kaya winong ki ora telakku bodol ya, Lek. Nggih. Saya coba sampean Mbak Apri, ayo. Iki lho, gen. Ayo, nggih. Lah iso 100.000. Ayo, wis. Ayo, ayo. Ayo.
suarane Tarsan sing metu. Lho ben tekan kok. Putri. Ya lanang ora apa-apa sak kuwate, sak ikhlase. Yo, endi. Men aja wahing sik lho ya. Ayo. Dhisik April kuwi tekan lho. Tekan to? Lah saiki ngerokok terus kok terus kowe aja sok ngerokok. Maksud kuwi ngono. Kan profesinya kan sindan maksud kuwi mbok ya mangan liyane ngono lho. Ngerokok ning pernapasan terganggu. Napa ngoten iki lho. Terus sing panganan sing peliket-peliket ngono kuwi aja. Nggih to, ora rae to kaya nangka, sayur-sayur kaya apa jenenge. Ngerokok kok ora oleh. Wong wedok ki ya pancen ngerokok to. Maksude ki ya disudok. Nggih. Ayo minong ki lho aku gematine raumu. Biasane ku gumbal kok. Ayo minong ae. Lha imen mboten to, Pak? Ya ora sah guru kok dites. Mboten. Minangka Dwijo kan paring contoh kalih kula to. Swanten kula lagi arum dadi. Nggih, monggo arum. Nggih. Lah kok kaya ambulan. Apik lho ki mau rene lho. Kalah bisa karena kalah biasa. Paling itu kan kesempatan mencoba. Ya boleh. Yo, baleni neh. Au. Apik. Larasane pas ta jane. Halus banget ya. Mane bahasane halus kok iki. Ben apik berarti kudu wil-wil ngene. Cekeli. Tenang. Ayo Inang. Sinupa Sinukarta Nino Mreh Kratarta Alhamdulillah lancar, sukses. Sukses ya. Dipun dawahaken menapa menika? Tembang kangen pamundhut saking Mas Poniran RT 3 Segrumung. Mas Poniran. Ngaturake. Tembang kangen, yuk dados. Iya. Oh
bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang buyung